nyedaki weton pon. Nah, sing lagi do duwe gebetan wetone pon, sing lagi nyedaki mertua sing mertuane pon, sing lagi naksir bojone wong wetone pon. Nah, kepiye carane nyedaki pon? Iki sadurunge aku njaluk ngapura, aku tidak bermaksud apa-apa, tapi saka sak kabeh weton-weton yang ada, nyedaki pon kuwi ibarate tanpa strategi. Wes, nek gampang, lagi kaya gampang, tapi pon kuwi mau lebih gampang lagi. Selama awakmu ngerti carane. Nah, carane piye? Pon kuwi adalah orang yang punya ego yang sangat tinggi, punya pride, punya harga diri yang sangat tinggi, seneng dipuja-puja, seneng dialem, seneng disobyo-sobyo. Dadi nyedaki pon kuwi mau tidak jauh-jauh dari hal itu. Pertama, cedak ono apa sing dia senengi. Pon kuwi biasane seneng barang-barang sing apik, barang-barang sing gemerlap, barang-barang sing menyala, barang-barang sing cetha dalam artian barang-barang sing bermutu, sing iso dienggo kanthi membuat apa ya, pokoknya nganggo barang kuwi dadi apik. Kuwi pon seneng banget. Sakarepmu kowe arep percaya apa ora, tapi pancen watake pon saka gawan semesta ya pancen kaya ngono kuwi. Ora usah dimareni. Pon kuwi pancen orang yang penuh kilauan, penuh cahaya, penuh gebyar. Ya ora apa-apa, pancen kuwi gawan bayi nih. Mulakno nyedaki pon kuwi mau, sing pertama, pintu gerbang pertama sing paling gampang adalah lewat barang-barang apik. Barang-barang sing dadi kesenengane pon. Barang-barang sing dadi idaman-idamane pon. Saora-orane barang kuwi mau dibutuhkan dan diinginkan oleh pon. Cedak ono nganggo kuwi. Sing nomor loro, pon seandainya kowe ra duwe duit ekstra untuk memberikan barang-barang yang bagus, nyedaki pon kuwi cukup siji, cekel atine, tok elus-elus atine, tok sobyo-sobyo atine. Jangan sekali-kali engkau merendahkan harga diri pon dengan mencolek martabatnya, dengan mengkritik hal-hal yang menjadi prinsipilnya, menjadi sesuatu yang dipegang pon kuwi bener. Ojo, nek pancen kowe kepengin cedak karo pon. Dadi carane, ya pertama, pon kuwi paling seneng dialem, paling seneng disobyo, dibener-benerke, paling seneng yen dia menjadi pusat perhatian, paling seneng dia menjadi center dari segala-galanya. Turutono. Pon kuwi pancen kendak bebas yang luar biasa banget. Sak detik iki iso madhep ngetan, sak detik berikutnya semadhep ngidul, iso madhep ngulon, dangak, ndungkluk, kuwi sakarepe dhewe pon. Turutono selama kuwi iso. Kuwi carane nyedaki pon sing kapindho. Sing ketelu, nyedaki pon kuwi cedak ana sesuatu sing mirip karo dekne. Apa kuwi? Prinsip-prinsip. Menjadi orang yang merestui apapun keputusan pon, sikap-sikap pon. Nek nyedaki ya kaya ngono kuwi carane. Walaupun kuwi kadang-kadang ya sakjane iki dudu aku sih. Tapi ya ora apa-apa. Wong dasare kepengin nyedaki pon toh. Gunakan cara itu. Nah, mengko pon bakal luluh. Berikutnya, jaken pon plesir sing nggon penak-penak, nggon sing apik-apik, nggon sing nyenengke. Wis. Berikutnya, turutono pon anggar pon ki njaluk foto, njaluk tok video, njaluk warna-warna. Turutono. Pon kuwi seneng gebyar, pon kuwi seneng pamer, pon kuwi seneng gemerlap, pon kuwi seneng dalam uang. Wis kaya ngono kuwi wae. Cedak ono dari sisi itu saja. Rasa ado-ado. Dari situ saja wis bakal pon buka lawang jebret. Tapi sekali lagi perlu diingat, ojo pisan-pisan nyulek atine pon. Ojo pisan-pisan kowe ngremet harga dirine pon. Ojo pisan-pisan kowe merendahkan pon dengan prinsip-prinsipmu sendiri. Pon ra bakal nampa. Ya ora apa-apa, pancen itu keunikan yang diberikan oleh semesta untuk pon. Dadi sederhana toh, ngono kuwi cara nyedaki pon. Dadi nek ana kurang lupute njaluk ngapura,
nek ana luwe ya sak karepmu tok nggo kena, ora ya ora apa-apa. Wis kaya ngono kuwi nyekipun. Semoga berhasil, semoga kabul kowe duwe pasangan pon. Mergo pon kuwi wadah rezekine apik tenan. Sinaosa dek niki yo atos, sinaosa dek iki yo sakjane iki yo arogan banget, tapi pon kuwi atine iki prol nyanyoh. Pon kuwi gampang untuk dijak kerja sama selama kowe iso ngajeni, kowe iso munji, kowe iso mikul, kowe iso apa jenenge ngrangkul pon dengan baik. Wis ngono ya. Selamat mendekati pon. Semoga nyuk nyes. Rahayu. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!